Kiai-kiai eno hati-hati. Soale nopo? Duwe sampean. Punya umat. Nah, umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan donya. Lah nek sing gampang-gampang haram iku kan ora duwe umat niku. Umate nang subscribe. Wong niku ustaz freelance. Terlalu pancok. Mulane paling enak niku kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno sampean. Lengi tentara kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU. Enak. Mpun to. Aman negara. Apa meneh wong NU donyone gak tau ditinggal. Dongge. Dungo, dungo niku akhirat, dungo niku teng Gusti Allah. Tapi jenenge dungo niku neng dunyo, mulo sing dunyo ya ora ditinggal kanca-kancane dijak dungo. Amin amin tok ae Kang, amin. Amin. Amin, timbangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab, meng amin tok ae. Ngono wis kepegelen, amin. Ngono kiaimu lak paham. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lengger. Bawareng sing donga tambahkan lah dijak teng alun ah. Alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki? Dijak teng desa mriki namine istighosah. Lah nek pun istighosah, wong dadol plembungan ya payu, dodol aman bakul-bakul seneng karo wong NU. Wong anggar pengajian bakulane, Pak. Ah, yen sing liyane donga meneng tak bare umah-umahmu. Dunia ini sepi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya pengurus jamaah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran suriah, tanfidiyah, sedaya banom, kang kalo hormati, pangarsanipun, Bapak Bupati, kang Ibu Bupati, ingkang dipun wakili kalian Bapak Sekda, Pak Ardo, dan sedaya jajaran Pemerintah Kabupaten Sleman, kang kalo hormati saking TNI Polri dan BUDPRD, BUMD, lagi ini itu DPRD Sleman, maksudnya tak kira BUMD. Ketua MBC pun dilantik Pak Imam. Alhamdulillah, semoga-moga manuk gladek cucu abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladek cucu biru bar dilantik terus turu. Nggih. Ale NU nu abot. Abot. Sebab nopo? Beto menungso selamat nih NU. Tujuan utamanipun didekaken Nahdlatul Ulama niku supaya menungso niku lewat teng donya tekan akhirat niku selamat. Intine niku wing niku. Dadi menungso niku keng akhirat lewat donya terus teng donya tekan akhirat malih niku selamat. Ngene niku tok. Dadi tujuan utamane niku nameng niku mboten enten liyane. Mulane di mulanipun dipun sebat Nahdlatul Ulama. Nah sinten ulama niku? Al ulama warasatul
ambiya. Ulama niku pewarisi Nabi. Lah kit riyin kit zaman Nabi Adam tu zaman Nabi Muhammad. Engkang nami Nabi niku nameng tugas nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Ya meng niku. Mula sangune niku nggih syahadat. Pun syahadat sedaya to. Syahadat salat niku sangune. Ping 5 sedina. Nek amben tambahi sunat nggih apik, mboten nggih sing pokok tok mboten napa-napa. Poso. Pun poso wingi. Zakat. Ya zakat. Haji ya nek kuat nek mboten mboten dipeksa. Mlano niku sangune. Lah mulo kiai niku teng pundi mawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken kali bapakne diundangno kiai diingapati dimito. Itoni mangke nek lahir disyahadatne malih namine Aki Akiko. Nek rabi disyahadatne maneh. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nek salat ya mendina maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati sik iso maca syahadat. Jadi mlano salat. Nggih salat kecilik diulangi iso. Salat KTP ki diajari salat. Terus mangke nek wis gedhe diundang so. Sholat diundang sedina ping 5 ya wonten sing rada cepet ling undang ana sing rada mundur ngoten niku tak ana sing ngantes pujian robana ya robana mboten dugi-dugi sing undang wis kekeselen ya tombo ati kulimo sak warnane nggih ta ngene wis kepegelen ling undang ya diuruki anjang-anjang wis ngoten niku Lengkin tadi, tadi aku dah yah, bulan aku yah ini yah tugasnya macam ni, aku nunggu langgar, nunggu masjid, imami, nasi yang imami nom-nom ya, macamnya rotok tua, nasi yang imami tua, ya macamnya rotok pendek, ada nasi ngalah, akbar, ada nasi ngon, ada nasi ah, ada nasi ngon, lengkin lagi atas bama baru ni ini kan, imami lah, waktu ilwe kata timbang sing diwaca. Ya malah ini kiai ini nunggoni langgar, nunggoni mas, masjid. Ya malah NU ini ya urusannya meng langgar, karo mas, masjid. Supaya nopo, supaya menungsa itu selamat kenal sholat. Terus zakat. Zakat ya harus ngerti itu diulangi mulai nantatul ulama duwe, lazis, ya, lembaga, amil zakat, infak, dan sok. Tak NU, monggo jenengan zakat mal apa ono sing urip pun diurus iki poso ya diulang poso kiai mesti gugah sahur wong panjenengan tugas niku ben wong padha poso digugah sahur nganggo tok tek ngaten iki sahur ora sahur sak karepmu sahur Rita di kiai ini mulai langgar ini, gue isinya mengguka solat, guka poso, enggak terus begitu tangi kiai ini kondo jo kakean melek, soalnya wong Jawa dulu nek poso mboten khusuk, soalnya medal ke ngomah ini gue baru banyu, baru jambu, baru pelem, nek wong Arab dulu nek poso khusuk, wong medal ke ngomah mboten baru nopo-nopo, wong baru padang pa. Pasir, lah teng mriki medal ngomah weru jajan, weru pelem, weru sawu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusuk turu wae. Lha. Mula dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu naumusa imin aiba. Lah taun akhire wong mriki niku nek poso kok lebih baik turu. Bareng turu terus kiai ini sepi. Gugah-gugah ra eneng timbangane ra eneng digugah bentangi tukok nomor mercon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme ben wong niku selamat. Nggo akhire dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jojo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal
jamaah. Lha nggih. Lha ya wis ngoten niku asline ngoten Pak Polisi. Dadi mboten nenten kok mercon niku hubungane karo teroris ngono mboten. Ya ben santrine iki tangi dar-dor-dor ngono mawon. Cuman begitu dor ngono jari kiai ini mercon kok ora banter. Pawaran digedhekno, lha iki banter tenan. Ngono lho iki. Lha iki iki wis ngoten niku. Kosong kita terus dijak tuku kolek, cek seneng, cak cilik-cilik, cak padusan. Wis halal bihalal. Eh wis niku tak penggawean iki ya panjene. Lima niku kudu dilakoni kali umat. Terus haji. Ya ya haji ngoten niku. Ah nek ra dhuwit nabung. Ngoten niku. Mbok kiai niku duwe lapangan jembar. Ya tetep santrine dijak lunga ning neng Mekah. Cuman biyen niku nek haji niku mboten teng Mekah, teng Gunung Merapi. Nggih, zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turgu. Lah ana wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi. Sebab nopo? Kuatir nek biyen niku haji kok neng Mekah ngono wong Jawa mesti mumet ndase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digawa ning Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu, Ka'bah watu. Beribadah nek wong kono digundul, wong Islam tahalul potong titik, nimbangane ribet. Tak derengi imane kuat niku dak. Nek ibadah mriki ngangge banyu njlumprit Temanggung, nek mriko banyu Zam-zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning, nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri, teng Mekah naminipun Idul Kurban. Timbangane engko ribet ngulangi wong sing urung paham, ayo salat Jumat ning masjid Syekh Jumadil Kubra ping 40 aja pedhot. Mula akhire terus wong niku lunga haji maknane sholat Jumat ping 40 Jumat mboten pe pedhot mboten kok lunga haji kulo mboten teng ganjarane padha haji lho ngoten niku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Pondi di putra Raden Rohmat Sunan Ampel di murid Datuk Ribandang pindah mriku pindah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi. Mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lho ilmiah. Nggih, dadi niku taune penggawe niki arep Kiai Labib. Kiai Suwati sinten mawon Kiai Suwati gak sami mawon. Itu tugase namen niku. Nggih. Apa kita? Lho ya akeh. Iki ya terus. Nggih. Akeh jung. Lah iki gak ngompol aku. Ini. Terdun ya. Pon, dadi gitu. Dadi mlaku kiai niku kadang iki sampe benerno. Wong ngaji iki lho sampe hak. Ini lho soalane niku. Sholat ya maca Quran. Lunga haji dungane ya basa Arab. Niat nopo mawon ngangge basa Arab. Mulur kecilik diulang ning TP iki. Mulur sampe nek ndek anak cilik lebokno TP iki supaya nopo? Syahadat ya basa Arab, sholat ya basa Arab, poso niate ya basa Arab, haji engko ya ning Arab. Lemlane ana terus wong ngarani NU anti Arab lucu. Lucu wong kiai sakmene iku ya kepengin lapi karo wong Arab. Dadi lha aja iki kata. Dadi lha. Bon. Dadi sampeyan aja kaget. Dadi mau 1000 abad. Mau 2000 abad berikutnya. NU itu enggak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampean arep tekane profesor tekan nopo tetep Allahu Akbar.
imame ya tetep Allah Akbar. Nek imame wong tempel ya isih ngono. Alhamdulillah rabbil alamin. Lha isih eneng ngoten iki. Wis niku wis pokoke mulakno mbok sampe kapan mawon. Jenenge langgar, jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU, saking ya kiai. Mulane ngono ya. Ngurusi niku. Nah uang niku nek pengen selamat niku nang akhirat niku mboten peduli. Arep tentara ya pengen selamat. Arep polisi ya pengen selamat. Arep politisi ya pengen selamat. Arep sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja. Sebab kabeh menungso niku duwe hukum mati wangsul datang Gusti Allah. Lha mlane NU iku ora bedakno. Sing kelas 1 NU sing wong partai ngono ya ora. Nek wis sembayang ya Mas ya sapa ae nek tekane nguri ya ning Bu. Buri boten nanti kok sembayang terus dikek gotangan kok jatahi sekda kok nggih boten. Wah, iki jatahi polisi boten. Pun kabeh niku ya kepengin rono. Dadi lha iki sampeyan aja kaget. Nek kepengin tetep NU ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Ditinggal wis niku ninggal langgar, ninggal masjid terus dadi lapo sampeyan. Adi mulano ya mending bentuke mawon salin pertama bentuk cagak papat ana lantaine suwe-suwe ana keramike suwe-suwe ana asene ana sing bentuke kotak ana sing bentuke lincip ana sing bentuke pokoke ya niku niku sebab napa itu adalah jalan selamat wangsul dhateng ngarsanipun Allah. Dadi aja kok dikira terus wah NU kuno isih sembayang lho isih sembayang kok kuno malahan. Ya sini aku udah bakal ditinggal. Kulo wingi teng Jepang niku ora ana wong teng jero sepur niku wayahe sembayang ya mengene tok Allah Akbar kathok-mantuk-mantuk ngene tok. Jare sing sebelah kulo ndelok iki lapo ngantuk kok tangi meneh ngantuk tangi meneh. Nggih bener. Wong niku jen kewajibane. Masih tengah rapat teh wayahe sembayang ya sembayang. Kulo teng sawah macul ngoten niku nih. Maya sembayang, ya sembayang. Mungkin maya Ramadan ini ya poso, ya poso. Masih mencret-mencret ya po. Ya poso. Ono dong niku udah mau jalan dia selamat nih meng niku. Nek wingi kepengen mokel gitu betul nopo-nopo di sauri. Sisu sak durungnya po. Masa lu sih ngerti nih tak. Sama nara poso model. Si penting ramangan orang ngombe orang demok bojo. Yura apa-apa. Gue ya poso. Ono sing sampe atine dijogo ya poso. Ya yes, pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa. Sementing ora mbok ombe, lamun ora kuat kemu ya ora apa-apa. Lha sementing mboten mlebu sak wingkinge kintil-kintil niki lho. Lha paling kita batase lambe niku nek mangap kan enen kintil-kintil niku. Lah sampean kemu es bak es apa es blewa. Ya betul apa-apa, sementing aja mlebu sak mburine. Lah mulane tiyang poso niku sikatan oh. Oleh sementing ora mlebu sak mburine kintil-kintil niku. Sampeyan nek kepengin ngerokok ya ora apa-apa. Sementing ora mlebu bablas sak mburine kintil-kintil niku nek iso ya dipasang lawang dikerek niku. Lho. Nemu dilakoni sampeyan wis ora usah dadak mikir ketompo apa ora urusan sing nampa urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha kenapa ya sembayang ya teko dilakoni sembayang. Allahu Akbar. Ngono nek imame Allahu Akbar ya sampean lakoni. Persoalan Allahu Akbar anu gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya apa? Ya oleh mawon aja kok wah ora ketrimo jare sapa sing nampa ra kowe kok. Iki dilakoni dempet. Mboten sa ribet. Wong Islam niku ora sa ribet. Allah Akbar. Tiba-tiba ono sing riyaya Jumat. Nek sampean pengen riyaya Jumat, ya melu wae wong ono sing nanggung wae kok. Sing nanggung wong Muhammad. Iya, dene nek mlebu neraka ya bareng-bareng. Kurang sedina kan ya
mboten mungkin wong kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Lah sing NU ya ora dawa, dadi wis mangkel tonggo kuwi buku aku durungi piye ngene. Wis pokoke dilakoni dadi ibadah dilakoni. Saben salat kok ning dhuwur kendaraan ya ana salat ngene ta. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutuk ya langsung ayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar dengan oleh rasa dadak ngenteni nguatek kowe ra dijaji to. Mulane satu ketika NU iku ndamel pengajian bab salat ning model gedhe ngeten iki. Soale mesti ngene iki nggih kathah sing mboten patek tertib sembayange. Masuk. Ana kathah. Ana sing ngompolan, ana sing masuk. NU harus punya tugas program itu. Ojo kok menyongsong satu abad itu sing dipikirke tentang astronot. Engko sing ngene iki rong iso sembayang. Nggih mboten? Lho, ngono niku Pak Imam. Ojo kok terus sing dipikirke begitu menyongsong satu abad. Kita itu ben pidatone Gus Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gus Yahya mawon. Sampeyan ngurusi kene sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batalno. Niku penting ki wong NU. Nggih Bu nggih. Lho, ngono niku. Dadi niku babone Islam niku. Soale Kanjeng Nabi niku didangu kalih malaikat, mahwal Islam ya Muhammad. Mahwal iman, mahwal Islam. Begitu takoni mahwal iman antuk minabilah iman nang Gusti Allah. Lho iki wis kabeh iman tapi kadang butuh dijelasno. Sesuk ana pengajian rukun iman nduk ge. Sero. Itu antuk minabilah iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampe wis apal kabeh malaikat. Dereng lho iki piye? Iki tanggung jawab pengurus NU. Lho iki ngurun karena rapal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan dia repot gitu kan dari waktu bihi lan kitab-kitabnya Gusti Allah lu rame Quran cok oh Taurat ono Zabur ono Injil warasulihi lan utusane Gusti Allah ini ku selangkung bu pun apal kabeh dereng lagi piye. Itu kasih NU. Aja dhuwur-dhuwur. Aja kok menyongsong abad kedua itu langsung mari kita bangun rumah sakit. Wis sing bangun rumah sakit ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampean melu-melu ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit, sampean nek mencret dilayani wong Muhammadiyah. Lah teneng kok nek wong Muhammadiyah kena sihir. Golek iki Kyai NU disuwuk. Ana nggone dhewe-dhewe lha apa dak? Ben imbang wong Islam iku. Wong Muhammadiyah wis gawe rumah sakit enake kaya ngono-ngono PKU arek turu tok ana asine. Lho kapan awake dhewe diladeni wong Muhammadiyah? Ayo. Nek pas loro, lho ngono. Niku ngoten niku mawon apa kita ribut? Bangun di rukun iman rusli selawe sapa ae diapalno hum adamun idrisuno khunuduma soleh wa ibrahim kulun muttabi'u diapal lutun wa ismail is haqu kadza yaqub yusuf wa ayyub tada sing tuwek-tuwek niki penting aja kok sing enom-enom diajari Maher Zain tok. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, ya Habibi. Lah iku ulang sing tuwek-tuwek ra ono sing ngulang. Sing selawatan sing enom-enom karo jengking gawe cakak gendiro ngene. Nek sing ngulang tuwek-tuwek lah iki diulangi. Nggih. Ngulak ro kok selawe iku sapa wae. Lutun wa Ismail, Isa ku kadza, Yaqub Yusuf wa Ayyub tadza.
Syu'aib Harun wa Musa wal Yasa'dul Kifli Dawud Sulaiman Utaba Ilyas Yunus Zakaria Yahya Isa wa Toha Khatimun Da'wa yang lapal itu situ mbak simbah itu hari itu kudu ana sinau lha iku pokok nggih wal yaumil akhir lan dina kiamat nanti kandhani wong-wong niki. Soalnya saat ini ini ada orang senengannya medeni kia kiamat, titik-titik, awas kiamat sudah datang lah, ibu-ibu itu wedi kadang ini oke. Awas kiamat, dajjal sudah lahir, lu lahir yang di orang ini ke bendino, awas tanggal 15 Ramadan, hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi. Karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat, wedi kabe wong NU. Akhirnya kebune didol, omae didol, pasrah no panitia hari kia. Kiamat lah, dan tekan setu dereng sido. Sementara wong NU kenapa jarang bakas kiamat? Halah wong kiamat bareng-bareng kok mbok bakas. Kaya kiamat, kaya mati listrik giliran, ayo dibakas. Itu penting. Lah. Wabil qadri khairihi wa syarihi minallahi ta'ala. Pesten apik, pesten elek niku nggih King Gusti. Lha niku landasan liyane saged nyusul. Lemahwal Islam, antasyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah syahadat. Wa tuqimus sholatan jumenengaken salat. Diajari ana salat tahajud, ana salat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo, sholat fardune urung paham. Alhamdulillah, ngirobil ini kaya repot. Lu kalau tak sepentu nih, alhamdulillah, ngirobil ini kalau saya roh. Wong Sleman, pamit sholat tenggen kulo nih, tak rungono. Alhamdulillah, ngirobil. Iyaka na'budu, wa iyaka nasta'in. Iya penting lah nih, salat, zakat, poso, batas tanggal jam piro, ngono lu sing batas lu kadang lu penting, lu sing pokok. Di atas Nahdlatul Ulama, khitoh pertama adalah meneruskan perjuangan Nabi, nerusaken. Niku. Nggih, lah baru ngoten niku nek niku pun katam. Pun ben diurus karo wong pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas. Sebab napa? Ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab wong niku kudu selamat tekan akhirat. Ning slamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab slamete menungso tekan akhirat niku lewat donya. Syahadat pun cetha wa kafa billahi syahida cukup syahadat. Tapi begitu salat. Wong salat niku dilakoni wong donya akhire donya niku salat niku kancane kathah. Wong donya niku kedadiane saking kun. Idza arata syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Lho kun niku saking kana. Kana niku wa akhwatuha kancane ya. Akeh mulo akhire bakas agama sak kanca. Kancane salat. Nggih ketoke salat niku ya. Akhirat tapi begitu dilakoni salat niku ra iso lali donya. Lho salat niku sak derenge niku napa wu? Wudu. Saderenge wudu sing lanang kudu sunat. Lah sunat niku ngangge gunting. Gunting niku gawenan pabrik ning donya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Lah terus sapa sing mikiri pabrik gunting iku lho. Ya ora ngono. Saiki laser. Laser niku donya ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu terusan bareng ngoten niku salat e wudu. Wudu niku sakniki urusane kali banyu. Banyu niku sakniki diurus kali pipa, kali kran, kali sanyo.
Lah sampeyan yo kudu ngurus piye carane. Wudhu niku tekan kran, tekan pipa, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pi, Mas Pion. Iku donyone, iki agama niku. Lah nang ngono ku yo melok mbok pikir apa sampeyan wis ben diurus Mas Pion, awak dhewe sing penting Bu. Wudhu sing penting iso to. Nang donya niku ne. Salat ning masjid. Masjid niku yo ora kok yo lapangan ngene tok yo dibangun niku. Tempuke watu, tempuke besi, tempuke pasir, niku kudu ana semen. Semene. Lah semene niku urusane pabrik sa semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat perkandung ilmu ini sak donya. Nah iki sing arep mikir sapa? Apa sampean pasrah no liyane? Ya monggo. Sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tu tukau. Tetep kudu ana sing mikir. Lah niku jenenge ilmu sing fardhu kifayah niku. Begitu wis dadi masjid. Isih mikir jam. Asih gawe jam. Lho soalé kitab mauquta, waktu yang ditentukan. Lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam. Nek sampean waktu istiwa dadak ingak-ingok delok ngene menek wis bulane delok, jame ngingok durung. Lah nek mendung. Bingung ati lho. Lah niku donya jam niku perlengkapan so. Salat. Salat niku nutup aurat. Lah tutup aurat niku kain. Kain niku urusane pabrik ka. Kain. Sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa. Wong Jogja mikir kain yo Samitek, Sritek niku. Dene dunia niku donya. Ini donya. Terus saya kata ini udah kalau terus lo doa nih dunia ini sholat nih kau wata. Terus zakat, zakat ini dunia mau ngono timbangan, ngono takeran, beras ngono selepe, ngono rabu rabu ini urusannya pabrik bu, pupuk, nih dipupuk nggak ketai, sampean yuk kaken. Indonesia kan tae menungso tae ke. Kewan begitu iku mampu ganti pupuk organik, anorganik. Lha iku pabrik. Lha mangkane menungso niku lewat donya. Mangkane slamete menungso niku ya ora iso ninggal donya. Mula sampean nek pengen ngurusi menungso sing kudu slamet, ya donyane diurus. Ora usah dadak, oh iki kedonyan lho menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Dene iki donya. Ana sing ra iso ngising iki diurus ngangge dul kolak, ya sugih. Lha ngene menungso. Lha iku lho gudale untu niku lho diurus ngangge Pepsodent karo sikat te pabrik sugih. Dene iki donya dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok. Sugih pinten perusahaan yang besar-besar ono naik, ono Adidas, ono napa, ming ngurus delamaane menungso. Ono sing ngurus entute tok. Dengki biyen kan diurus kali simbukan. Nggih mboten. Niku menghasilkan industri obat kembung, obat emah, ini ngarep ngurus entut. Jadi donya menungso ini sebab lewat donya, mula menungso ini perbendaharaannya ya neng do. Donya betul iso. Jadi ana sing ngurus, napa kopokane menungso ini menghasilkan pabrik katen bat. Kita icili-icili, tapi itu industri besar. Kita ana sing ngurusi idepe menungso iki lho. Idep napa sing ngebyok-ngebyok dawa niku. Iki templekno. Lho niku endi suke? Wong Prancis niku iso ngurusi raine menungso sak donya. Niku suke wedak Prancis. Wedak Sleman beras dideplok blontheng ka. Lho donya.
Lah ning donya kono. Ana sing ngombe tekan niku namek ana sing namek ngurusi sedotan tok iya sugih. Dadi dheweke nggawe pabrik sedotan. Ana ngombe banyu ya disedot ning donya. Lah niki lek kiai ngaji keringeten ana sing ngurusi iki lah. Tisu lho. Ini kita sebarang lo dibuat blung, wis. Nembian kan sapu tangan, ya. Pabrik sapu tangan. Dan ini ku. Ben polisi ini ketok polisi, mau nono sing ngurusi mesin bordire, mereknya Butterfly. Ini ngono sih. Jadi Pak Harto ini kita disedari, ya mengurusi lah kau nih menungso nih. Dalane rusak, digekno. Aspal, lho iki mung kanggo menungso, jare sapa ora kanggo menungso. Emang aspal kanggo yuyu ora butuh aspal. Wonten donya niki akhire niki kanggo menungso kabeh. Makane menungso niku ora iso ninggal donya. Dadi aja kok ana menungso eling donya kedonyan. Lho ora eling donya kuwi urip ning ndi? Nene sak mulya-mulyane wong ra iso sedako sebab kiri isik mulya wong iso sedako senajan rumpeti senajan ndablek mulya nyoh masjid Kang dadi mjite aku Mas yo umuk-umuk sithik luwih apik umuk loman timbangane ikhlas medit lha mula kula nek kale padha-padha itu dianggarkan. Nggih pun kula anggarne kula kok ngono ya ora apa-apa. Timbangane sampean arep nganggarno ya ora duwe-duwe. Lha niku donya. Ana teh niku sampai menghasilkan industri teh. Niku ya donya. Ya ngurus menung. Menung semangkane agama niku ya ora iso ninggal donya. Dadi ana wong terus munggah gunung ninggal donya. Ya ora iso, wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampeyan nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Iso nek ana mudan mangapa ngono. Wis paling ikhlas mukhlisina lauddin. Dadi mulane ojo ribet. Sampeyan mriki niki lho nggih, numpak Mio. Numpak Avanza ini donya kabeh. Sing gawe yo mesti kadang ya ono sing sembayang, ono sing gak sembayang. Urus donya, sampean pengen gurih mangane wis diurus karo wong Rembang. Digaweke uyah. Sampean ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Mulane uyah karo uyuh lho. Lha iki donya nih ngeten. Mulanya terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata sangat ini, wah aku ora iso, aku ora ngurus dunia. Aku harap ngurus agama. Lho gue ngurus agama ini yang dunia tul. Aku tak ngurus masjid, lho masjid ini sing gawe yang dunia. Anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APB. APBN diantara APBN ini gua nak cukai rokok. Mulu saya mau jauh melu ngaram noro rokok. Soalnya cukainya 475 triliun masuk APBN. Nih rokok ini sampean haram no APBN ini melu ha haram. Gua bangun masjid ha haram. Mulu mau sing ngaram no rokok dosa lewat masjid apa dosa nganggu masjid pemerintah. Dua hati-hati sampean. Dendonya kok. Aku pengen syar'i. Aku mau urusan bank. Bank itu riba. Ndak apa-apa. Tapi bank itu urusan donya. Sampai iso ngaramno bank. Tapi ra iso ninggal duwe. Padahal duwe iki produksi. Bank duduk produksi ini KUD. Ayo. Lalu hati-hati ngomong agama niku. Soalnya agama itu tidak berdiri sendiri. Dia terkait banyak. Wong maca Quran. Ketoke paling resik tapi utang bank sik. Percetakan Quran niku sadurunge dituku negara, utang bank dulu. Lah wong polisi niku seragame kredit utang bank. Duh mah.
apa meneh banser. Lah iki donya. Mangane endi to wong NU nek bab donya grasah grusu? Mboten. Mulane sampeyan aja gumun kok para kiai ora niki. Ora musyrik kok ora ngono. Sing liyane kan gampang. Ora musyrik. Kafir gampang. Lho iki. Nek iki NU hati-hati. Soale napa? Duwe sampeyan. Punya umat. Nah, umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan dunya. Lah nek sing gampang-gampang haram iku kan ora duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustaz freelance. Terus lho padha. Mulane paling enak niku kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU enak ora tau dikafir-kafirno sampean. Lha nggih tentara kancanan wong NU enak ora tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU enak mpun to aman negara. Apa meneh wong NU donyone gak tau ditinggal. Dongge. Donga. Donga niku akhirat, donga niku teng Gusti. Allah, tapi jenenge donga niku ning donya. Mula sing donya ya ora ditinggal kanca-kancane dijak donga. Amin amin tok Kang. Amin. Amin. Amin, timbangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab, amin tok wae. Engko wis kepegelen. Amin. Ngono kiaimu lak paham. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lengger. Bareng sing donga tambahkan ra dijak teng alun ha. Alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki? Dijak teng desa ngriki namine istighosah. Istighosah. Lah nek pun istighosah, wong dadol plembungan ya payu, dodol aman bakul-bakul seneng karo wong NU. Wong anggar pengajian bakulane pa. Ah, yen sing liyane ndonga meneng tak bare umak-umeknya. Donyone sepi. Dengan tenang dunia tidak bisa ditinggal. Makanya kiai itu tidak kerasa kerusu. Apa menenek wis bakas haji. Haji ini ku perintah yang tidak ada perintah. Sekeras perintah haji. Walillahi ala nazi. Haji ini ku minggu Gusti Allah. Orang nganggo liyane. Tapi begitu arep budal. Sampean mesti urusannya karo pesawat. Sehingga pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lah nek Yahudi ne mati kabeh awak dhewe lunga kaji nglangi. Lho mulan kiai itu tenang ana. Lho, nggih mboten. Lho niku lho mulai sampean aja kok arane kiai, wong kiai ndak revolusioner. Nah, visi ke depan itu visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu. Ne iso niku agama dan perlengkapannya iso diurusi dhewe karo wong NU. Ngoten lho. Tapi nek gak iso, ya tetep ayo bareng, ba. Bareng nek iso urusan dhewe, nek gak iso ya sing rukun. Dene wong sing gawe sanyo Mas Pion ya rukuno karo wong Cina lu ngono tok. Ora njaluk angel-angel, nek iso gawe yo de. Dene gak iso rukuno karo sing iso gawe. Lah. Pengajiane teniki nggih iso dirungokno wong akeh soale ana sone. Nek sampeyan iso gawe sen gawe yo dhewe. Dene nek ra iso gawe rukuno karo wong Jepang sing iso gawe. Sono ngono tok kok angel to urip iki. Mung ngono kae Gusti Allah sing rukun. Aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa bersuku-suku lita'arofu untuk saling pengerti. Sing rukun pengertian ngono tok ora iso. Nah, sampean ngaji ngene iki nek iso gawe lampu dhewe. Nek isih teplok timbangane ra padhang rukuno karo sing gawe lampu bile sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison bareng ngoten niku didamel kali pabrik merek Philips rukun nyambut gawe ning kono.
Nanti nih iso yang gawe jadi nih raiso rukun. Rukun mulano menungso niku beda lanang karo wedok. Nek iso gawe anak gawe yo dhewe. Dene nek gak iso dhewe rukun. Lho ngono dewange. Nggih mboten. Lah yo ngono nek peco-pecoane aku ning iki. Padahal gawe anak dhewe ora iki. Sing rukun nedha. Kiai gawe pengajian nek iso masang tenda dhewe, masang tratak dhewe nek iso. Nek ra iso ya rukuna karo tukang tenda, karo tukang son, senajan no sembayange bolong po. Bolong lu wis ngene kok angel to sampean. Duh. Dadi capaian dunia itu nek iso ya urusana. Namanya hulu sampai hilir. Dene gak iso rukuna. Ngono to. Sampe nek iso gawe wedak sing paling apik, parfum paling apik, gawe ya. Nek gak iso rukuno karo pabrik parfum. Lu cuma ngono, makane hidup ini selalu harus menjaga kerukunan. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Jangan tercerai-berai. Lu ngono kadang angel. Mangano kadang kita ini saat niki ora iso gawe iki lho. Niku mau rukun. Duit ra iso gawe. Bang ra iso gawe. Ini tidak syar'i. Gawe yo dhewe. Begitu gawe dhewe bangkrut. Karena gawe BMT Baitul Mal wa Tamwil, ada Baitul Tamwil tidak ada Baitul Mal. Akhir begitu sing utang ra iso bayar diuber kaya bang plecit. You understand? Lho iso bahasa Inggris yo gawe yo dhewe ra iso yo. Yes ngono to ae. Dindo. Lha dadi mulane enak dadi ulama ayo jaga kerukunan, hidup bersama sing rukun, sepadha-padha. Sampean selawatan, rukuno karo bakul slayer, rukuno karo gagang bakul gagang pancing sing dinggo ngene-ngene. Rukunan. Ziarah, ayo sing rukun. Sampeyan lunga ziarah ora iso gawe bis dhewe. Rukuna karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol tasbe, ayo tukoni tasbe. Tasbe engko ning jero makam ya sing rukun. Ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah irung rampung wis sallallahu ala Muhammad sallallahu. Urung rampung sebelah teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu patika. Urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijal rukun. Urung rampung ana sing teko mlithi dikira copet dadake ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis ngono ya. Nek wis ngoten niku napa? Tulang punggung kerukunan umat tetep nah dotil ulama endi tau ngafirno wong mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman donyamu lengke bakul-bakul iso dodolan ya lengkune wis ziarah pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Wong Jogja ziarah Surabaya seneng karo tanah Surabaya wong ono bang ampel. Seneng karo Demak ana makame Mbah Kali. Makane kon ngebom Demak. Ya ora wani wong ana makame Sunan Kali Joko, maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ora bakal ono. Mulane seluruh teroris iku mesti ra seneng ziarahku. Kubur ngono. Lah ngono kadang polisi karo TNI ra pate paham. Ra pate paham lho. Ati wong nek ngaji kadang diawasi iki. Teroris ora yo ora mungkin nek wong teroris. Nah, tapi saat ini pun mulai paham TNI Polri ngerti wis. Mangkane nek diundang langsung teko wis ngerti wah. Aman. Lha itu. Wong NU nek pidato mesti enak dirungokno. Wong kiai iki dibagi loro. Kaya kula ngene iki kiai ora sekti mulo rasa dibatasi. Wong iso dikandani Gus wis bengi leren. Tapi kiai sing paling sekti niku lah sing pun khutbah Jumat nih, ora ana wong wani.
Kiai ngerti dhewe begitu wis ora ono sing iso mbatesi, mbatesi awake dhewe kanthi napa nyekel tongkat kali maca tek. Nah, engko nek maca teken itaqullah. Itaqullah. Lali teke sepul kipas angin bubar teke. Nyekel tongkat ngene iki men itaqullah. Eh, tak atik ngene-ngene tongkate ngledak. Mangkane kiai-kiai nek khotbah mesti santun ora bakal alo-alo wong-wong cekelan tongkat karo maca tek. Itaqullah. Eta kula begitu teke mboten enten tungkate ora eneng saudara Jokowi. Yo ngono lho men. Aman nek karo wong enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia. Ya ndak. Dari fondasinya NU ki biyen ya wis ngoten niku mulane sampeyan aja kaget. NU ki desa. Lek ki biyen NU sing iso ngurusi wong desa. Sing iso ngurusi wong desa nek ora NU sapa? Sing liyane kon ngurus desa, yo kafir, musyrik, kafir, musyrik. Ane wong desa pengen sedekah laut, ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak tentunya musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko daginge awake panganan yo, ndase tak cemplungne laut. Duh, mboten musyrik. Ora wong makani iwak lho kok musyrik. Mulane ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, meng butuh dase tok uncalno ngono ae. Bendina dipanen kok ora tau dikeki mangan. Lah aman iki ya ini. Dadi mulane sing iso mumrung ngono. Ana wong ngemuli wit ngene. Wit tak dikemuli iki musyrik. Halah, cek gak ditulisi karo bocah-bocah. Cek gak dipaku. Tapi iku disembah. Ora jare sapa iku lu makani tikus sing ning pinggir uwit kono iku. Ngene ta enak wong kula niku kadang nek muluk mulih ngaji ngene pasar tak kei tumpeng kok. Dugus kok digele pasar. Alah ning kono kok ana kirik ana kucing ana apa sing mangan. Mung sing butuh mangan ra menungso tok. Ngene wae wong tergiling-tergilinge doyan. Jadi sing iso ngurus. Ana dolanan akeh, ana sing liyan, "Oh iki musyrik." Lah iya wong dolanan akeh lho kok musyrik. Ngene wong apik ngene. Tapi itu katanya punya kekuatan yang duwe diketakno raimu gara-gara bencut. Pengen sama ngomong. Lah nek ngono sing iso ngomong ya wong NU ning desa-desa niku sampe ning desa kok wis ditinggal wong NU. Lah wis bubar niku ora ana sing iso mulang, wong medeni kabeh. Fir, musyrik, fir. Musyrik lah ya wong ana wong mati nglumpuk karo tanggane lho kok dimusyrikno. Iki ngopo to Kang, Kang? Wong tanggane teko timbangane dadu lah ya mending kumpul tahlilan. Dadi mulane, mulane sampe nek wong desa enak melu NU. Ra iso zikir, ya iso zikir wong kiyaine mu muni. La la illallah, la la illallah. Sak dedel-dedele sampe nek krungu bendira lah ya iso krungu nek nirok. Niroke, lha iki ene meneng meng ketop-ketop ini tak. Lha niroke apa sampean? Mek tuwek kiamat kurang rong dino, ra iso zikir sampean. Lumene enak. Lha sing malesan ngoten iki dinteni sampean sing ning sawang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh. Betumon ana wong ngadzan dhuwur setengah telu nek ra wong NU ira. Wong ngenteni makmume sing ning sawangon bebek ngono apa. Ana robana, ya robana. Karo tolah-toleh ndi makmum kowe? Ana teko siji wudu krepyek, krepyek dinteni ra mlebu-mlebu tetekne udut. Iki ini tombo ati, wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dening kok sik ra teko-teko baru kiai nesu diuruke anjang-anjang lho. Enak lho merene enak. Ribut tarwe. NU cepet ngono. Eh suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong 20. Lah sing siji 8 ya cepet. Nah bener ndi? Ya loro-lorone bener. 8 ya bener, 20 ya ben. Bener, cuman sing 20 luwe aman timbangane sing 8 ngono to. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8 sampean di sisa 12. Lha kita, lha dirine sampean ninge. Nemene ding ngono to kok angel. Adene kok sing bener kok 20 sing kurang 12 ning golek nendi.
Lha mek ngono iki guyon aja digawe serius-serius kok ini. De. Selawatan. Sampeyan ning desa iki selawatan ngerti carane. Sing santri mesti diajari. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban, diajari ngono. Tapi ini sampean senengane dangdutan ya diajari. Ya Rasulullah salamun alaik dadaneng dadaneng ya diajari. Sing seneng Jawa, ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Karo setengah joget-joget cah ide gitu. Anglia numpak. Duh gitu. Apal. Sing lagi putus cinta, ya Nabi salam. Nah, yen arep cerita karo sapa? Nah dadi wong seneng Nabi nganggo selawatan, carane dhewe. Ono sing protes, "Wis seneng selawatan, selawatan kok kanggo joget barang. Wong seneng apa urus?" Lah senenge seneng iki wong petuk pacare kok adoh, yes. Lah seneng ya ngene-ngene. Apa seneng kok Anta Samsun, Anta Badrun? Ayo jenenge wong seneng ya mesti muji-muji engkau seperti purnama kekasihku jerawat tok ae seperti purnama. Ya kan entek apa itu ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana sampaikan hajatku. Ya ning ngene Pak musyrikna lha ana wong muni Dek aku enggak sehari enggak bertemu denganmu mati aku. Ya musyrik ning ngono masa mati krana ora petuk mati ya krana Gusti Allah lho. Mulane kalimat-kalimat ngono niku wis aja sampean rungokno ya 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 ngono ae. Saiki wong ribut opo? Ngono selawatan kok. Terbangan tangtung-tangtung berbagai kuping jare. Lah ya wis kuping-kupingku dhewe terbang-terbangku dhewe. Ora modal kok cerewet. Ngono. Lah sing ngoten niku mawon wis ribet. Mana kulane kadang lagu-lagu selawat tuh banyak yang musyrik. Oh, lagu cinta kok pok musyrik no. Rumah irama musyrik disik dewe. Ku tahu rumus dunia. Emang gue ngerti rumusnya dunia. Kok ya Gusti Allah lu ya orang itu. Ya kalimat mahabbah yang ngerti niku. Seandainya aku bertemu Tuhan. Akan ku tanyakan. Tentang dirimu. Petuk Gusti Allah malah takok pacare. Wes kowe musyrik lho kan ta. Ingin ku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu dan tak pernah terlahir lagi. Ngawur ndasmu semono gedhe ni aku kembali ke rahim. Kowe itu membicarakan kalimat-kalimat ngono yo ora entek. Mana selawat gitu. Mangga nebakasan kalimat cinta iki sing paling apik ya teng kitab Qisasul Anbiya niku. Manuk emprit jatuh cinta. Ngertos emprit sampean? Nek emprit cilik semene iki jatuh cinta. Di samping singgasana Nabi Sulaiman ngrayu pacare, "Dik emprit, apa Mas emprit? I love you." Emprit jawab, "Prek." Loh, "Dik emprit, kamu jangan menyepelekan cintaku padamu. Aku bilang I love you, kamu bilang prek, prek." Wahir emprit yang jempol pek. Dempret. Kau jangan menyepelekan cintaku. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman. Akan ku hancurkan kerajaan Sulaiman. Akan ku rebut mahkota Sulaiman. Ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Nabi Sulaiman sing kunungu kerungu ngguyu ngeke. La ilaha illallah prit lambemu. Lemprit ini jawab ya enak ya Sulaiman, jangan begitulah. Mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Memang selawatan di komentari lho ya serius. Lu makane nang desa-desa iki Indonesia kenapa masih tetap aman? Ya nang NU ini sing isih ngurusi tahlilan, yasinan, akhirnya sing dodolan besek ya payu, dodolan ingkung payu. Tuturan larutan penyegar agar pengajian yo payu. Ngelukon lho niku nek mulutan niku sing payu piro sampeyan ae coba. Sak desa niku anggar mulutan niku mesti ana gawe kegiatan mulutan. Itu sewa tendone piro, sewa kursine piro, sewa sone piro, bakul son seneng, tukang syuting seneng. No jeruk payu, anggur cino, Pak.
payu kabeh payu nek wis mulutan. Lah niku sak ulan mulut iki sing payu pira niku? Dipayoni karo wong mulutan. Engko durung rampung wis payon napa Muharraman, durung rampung payon sabanan nyadran. Halis pokoke payu kabeh, makanya pasar bergerak. Karena apa? Menggerakkan agama ya, tidak pernah melepaskan dari dunia ini ya. Lengono ya. Oh. Lano aman lah ya, iki arep diopo? Ngono to nggih Pak Imam, monggo panjenengan. Arep mendidik sampai orang selain sholat juga menguasai ilmu kain, monggo. Nek rasa ngurus ngono ya ora apa-apa, iki ngrukun no, karo sing iso gawe kain. Makane sing rukun iso pinter turu rukun. Lha niki pengajian ngeten niki mawon sing nyiarno niku Samsung gawenan Korea. Mulane sing rukun karo wong Korea, aja kok pake ning Korea ya aja ngono. Lemilo dawuhipun Rasulullah nang sederhana nek bab donya niku. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakira, khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan, kaapian kang sampur. No lah apik sempurna niku ratheke menungso niku dheke Gusti Allah. Nek apike menungso mesti ra sempurna, mesti bareng liyane. Bolak-balik tak contoh nunggu ngiling-ngiling. Pengajian niki apik napa mboten? Sing paling apik sinten? Sing kiai ne mesti. Ngomong kit mau mboten sing protes atur ngono. Wong apik ora teko ora mulai nek kiai ne rung teko. Umpamane wong apik. Tapi kula yo ora entuk muni apik. Sebab kula ora ketok apik mriki nek ora diundang kali Pak Imam. Nek diundang ki mulo tetek ketok kula. Nek mboten beliau sing ngundang nggih kula yo ora ning kene. Lah niku apik kula napa apik Pak Imam? Ya mboten sakit kula mboten teko ya ora. Ora apik pengajiane sampean. Wong kula niku teko niku ditelponi terus kali Pak Ardo. Gus dugi kowe, Gus dugi nggih, Gus dugi Pak Ardo iki telepon kula ping 50 buntet niku ngelingno. Tapi wong sing nelpon Pak Sekda kula ya ora wani kowe teko. Lha ngene iku ngoten niku. Terus pengajian iki dadi apik sebab napa? Panjenengan dugi. Nek panjenengan ra ono sing teko niki mboten pengajian, niki deleming. Ya niku apik sampean apik, apik sampean apik kula, ya padha mawon sampean yo apik. Lha nggih. Lho kabeh niki yo dadi apik. Dadi banser sing jaga, nek ora dijaga banser ya elek, banser yo ngatek ngene. Mun yo apik. Apik kabeh sing masang lampu yo apik, tukang sone yo apik. Anak-anak dadi ayem anteng soal itu ku jajan, sebakul jajan yo ah. Apik sing ra apik bapakne bojone lunga ora disango. Ngono iki ngono. Kersane tuku jajan. Lha yen iki apik nek mboten enten kok iso ngadeg dhewe. Bapak-bapakne lho lunga ayem teng ngriku soal e napa? Garwane gelem ngumbah klam. Klambi nek mboten gudiken sampean. Nah, ut klambi diumbah sebab ana ringsul. Apik kabeh. Satu rangkaian kebaikan ini. Makane wong mlebu swarga niku rombong. Rombong sumaran rombongan. Imam apik soalé ana ne makmum. Polisi apik soalé ana sing kurang ah. Jane wong wis apik kabeh polisi prei. Tentara ge padha sampe ngono. Lah, endi ana apik iso ngadeg dhewe coba. Kulo pengen takok. Lah mulane mangan mawon wong niku dongane Allahumma barik. Lana napa mboten barikli? Napa mutakalim al-ghair mboten mutakalim wahdah? Wong sereten-sereten dhewe. Ya mangan niku bareng-bareng. Sing masak sapa, sing nandur sapa? Alah sing libatne tukang selep mlebate napa mboten. Kada sing gawe bumbu sapa? Dadi donya niku mboten enten sing ngadeg ijen. Wong sifate donya niku pancen ora iso sempur. Sempurna nek ora bareng ba. Bareng. Ya. Lah no job dadi wong ning donya kok kemlinti ra oleh. Karena apa? Kehidupan dunia itu bareng-bareng, bahkan agama bareng-bareng. Lah sakniki donya bareng-bareng kabeh pon. Sing ora bareng-bareng apa? Bangsa Cina ora teko ning sedotane teko. Bangsa Jepang ora teko ning mike teko.
Yahudi ra teko ning pesawate teko sone cuman teko kabel lampu teko listrik to. Ana dunyo dadi siji. Emang biyen wong niku urip ning kampunge dhewe-dhewe tidak berhubungan dengan orang lain. Biyen saged. Wudu padasan terus saged. Nah sekarang dunia dipertemukan oleh sebuah sistem global ketemu dan saling mengisi. Ngono terus awak dhewe remeti tira gelem rukun kalau riyane. Dan itulah watak dasar Nahdlatul Ulama, bisa hidup dengan siapapun, bisa bersama-sama dengan siapapun. Untuk apa? Menjaga kerukunan dunia tetap berjalan. Nih, wong Afghanistan rukun karo sing jenggoten tok, pedil-pedilan karo sing gak jenggoten. Kono entek sampe sak niki kok. Sistem demokrasi di Timur Tengah gak mlaku. Lho ngeten iki milakno alhamdulillah. Nggih sebab dijogo kebersamaannya kayak begini. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi, sing budal ning Eropa yo macet, sing budal teng Cina macet, sing budal teng Afrika macet, tapi yang berangkat ke Indonesia hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Dan terbesar di Indonesia Nahdlatul Ulama. Mulane pede kula dadi wong NU. Lebih ini kalau tentang Jepang nih jalur cerita bab NU, ya wong Jepang karena mayoritas Muslim Indonesia yang di Jepang sekolah tertil ulama. Apa bedanya? Kenapa di Jepang kok bisa rukun? Sing neng kono iso trimo, sing liyan wah ya ribut. Akhirnya diberikan izin untuk membuat masjid ini kok. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh hari ini Indo. Nih haji sing antriane 20 tahun nih buatan Indonesia buatan enten. Lha niku sebab napa ya kiai-kiai ngopeni robana ya robana niku. Jadi aja zaman kiri terus begitu menyongsong abad berikutnya itu meninggalkan apa uraiso basic utama dasar utama nih Nahdlatul Ulama niku napa. Iktikot ahli sunnah wal jamaah. Nggih, mulane diarani Nahdlatul Ulama sebab ulama niku pewarisena nabi. Mula awak dhewe niku nderek ulama niku nggih gadah pewaris-pewaris kathah. Mulane wali-wali songo disiaroi napa niku sak niku diwarisi awak dhewe teng Jogja. Diulang kali kiai-kiai Jogja sak niki, Mbak Ada, Mbak Kabe ngulangi niki. Ning biyen niku nggih kabeh diulangi kali Krapyak, kali Mbah Halimah, Maksum diulangi, diwarisi ilmu Mbah Mufid, diwarisi Mbah Munawir, kabeh Mbah Nawawi kabeh diulangi niku. Lah pewarisi sinten? Nggih pewarisi para napa wali biyen Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Halimah Maksum. Diwarisi Mbah Maksum, diwarisi Mbah Hasyim. Mbah Hasyim diwarisi ilmu kalian Mbah Asy'ari, kalian Mbah Khalil, kalian Mbah Soleh. Mbah Asy'ari dipun warisi kalian Mbah Abdul Wahid teng Solo Tiga mriku. Niku muridipun Mbah Abdul Halim, muridipun Mbah Sufyan Tuban, muridipun Mbah Kiai Jabbar, muridipun Mbah Abdul Rahman Lasem. Muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Mbah Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko muridipun Sunan Bo Bonang, Mbah Bonang muridipun Mbah Ngampel, Mbah Ngampel muridipun Mbah Brohim, Mbah Brohim putranipun Syekh Jumadil Kubro Turgo. Munggah rono kala-kala ziarah Wali Songo tekan dindi Mbah Buyute gak tau diziarahi. Saiki dalane wis enak, pun telas petang miliat setengah dibantu kali sinten nggih Pak Ardo niki Sekda Sleman sing bantu. Mulane waktu-waktu kula paksa kudu teko panjenengan Pak Ardo ben aku iso jelasno kali tiang-tiang. Bahwa wong NU duwe Mbah Buyut nggih imak nggih ana makame ngoten niku bantu Pak Ardo menganggarkan 4 miliat setengah dadi dalane le. Sing mau nih nganggu oyot, nganggu nopo, nah niku biasanya kulo kholi malam 10 Muharram, lo sesok nih malam 10 Muharram ayo merono, tak beleh no sapi. Enak betul?
Nih tekan. Duh, Sayyid Muhammad, Sayyid Sumatil Kubro diwarisi Sayyid Muhammad Pase. Muridipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, muridipun Sayyid Abdul Malik Mongol, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Berbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uridi, muridipun Sayyid Ja'far Shodiq, muridipun Sayyid Bakir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, lan iku sing murid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulakno wonten ahli sunnah wal jamaah, wong nabi, wong Mekah, nggih jubahan, wong kiai teng mriki nggih sarung, sarungan wae sarung niku ya jubah, diarani baju syar'i teng mriki gawe tandur mboten saged, akhire klambi syar'i dikethok. Kethokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa ora duwe huruf ain duwene monggo potongo. Mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong ana lindingan sarung lumono to bena. Ya ora sing kak kak kak. Lha ngaten-ngaten iki santri mulo jo sampean. Ulangan-ulangan ini benten-benten. Ana sing ulangane wali, ana sing sakniki diulang karo ustaz, ana sing diulang karo kiai. Nggih, termasuk kula panjenengan sedaya biasane diulang nembang. Wong Jawa diulang nembang, biyen diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun, dikeke basa Jawa dadi aja lali sangkan paraning dumat dumadi. Supaya lali sangkan paraning dumadi dikeke tembang. Ini ku ya ulangane Islam niku tembange maca pat uripmu maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin kali khafa khafado wong Jawa diarani dulur papat limo pancer mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa iso nganggo tengen pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya rahmanu ya Rahim nek nganggo kiwa sunama tekat jajiku jaran go goyang. Pengen rusak nek tengen la haula wala quwata illa billah nek kiwa sunama tekat jajiku bandung bondo. Asa nek pengen sugih nek tengen ya fatahu ya rezak nek kiwa go pitik cemani munggah gunung kawi. Kae bolo kiai kali dukun niku kadang padha padange. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun ra tau adus ya ketemu. Nggih, golek pitik ilang takok kiai ketemu niku. Ning padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang nganggo baterai ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong. Nek bedane nar karo nur. Lah mula menungso dikeke tembang, kawitan niku jenenge tembang Mas Kumam. Mbah, kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mito. Ditoni nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil, menungso lahir lanang utawa wedok. Nek lanang akeh kaya wedhus kalih, nek wedok setunggal. Lah nek wandu siji seteng. Nah. Iku mijil tembange nggih. Lah nek bar tembang mijil niku tembang kinan di lah cilik-cilik ngeten iki sangoni kanti agama kanti akhlak lebokno TPQI TPA Raudhatul Athfal masitoh diwulang ngaji cilik-cilik niku ora gelem ngaji saduk. Yo nggih wong ki nanti niku waya disangoni kanti agama kanti akhlak diulang ngaji tenan jewer kupinge. Soale ki nanti niku nek ora diulang ngaji engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek ulangane ya ngelno apa mrene nek pun bar sinom tembange asmara dono nek wis ketaman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat lho lah nek bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai mbangun rumah
tangga rapi. Nek wis bar rapi tembange dandangku. Lo ketemu dandang pahit, ketemu gula lagi, merasakan manis pahitnya kehidupan. Itu bojo bagus ganteng kok Pak Ardo, kok Pak Imam, gula. Pak Sidik ngono gula sampai wong bawean yo. Melu wong panjen legi. Ngono. Iku jenengane dandangku. Lho lha nek to bojo wis rupane elek ra tau nduwe dhuwit jenengane ngramal tokel. Ha niku pahit uripe. Ya mulane dandang gula niku merasakan manis pahitnya kehidupan. Lha nek wis bar dandang gula tembangi dur mau wis wayahe berdharma bakti cara gedhang metu wae mulane nek rabi ditangkei gedhang arep omah. Nek iso menungso iki kaya gedhang ora bakal mati nek urung uwoh. Tebang ping 50 buntet nek urung uwoh tetep rukul. Lha iki wayahe berdharma bakti, nek duwe tenaga dharma bakti tenaga, nek duwe ilmu dharma bakti ilmu, nek duwe bondo dharma bakti bondo. Lho nggih nek wayahe ngulang ya mulang nek duwe ilmu. Nek duwe kekuasaan yo lan ora duwe apa-apa ya tenaga resik-resik dalan ngene iki nyapu. Lan iki durma kok ora nang sampean lakoni berdharma bakti menungso kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai pro rol mripat wis lamur ngene iku pangkur wis nang mungkur maune salak letak pecah sakniki mangan jadah untune co ha iku pangkur nang mungkur wis nang mlebu masjid golek dalan Padang raketang setahun pisan riyoyo dalan Padang sing nom-nomane gagah tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nah niku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukmane tembange mati terakhir pucung sampean meng dipocong sluku-sluku bacok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ci yo petuk malaikat mungkar nah akhir mesti takoni merebuka Allah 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 malaikat mungkar mangkel goblok ya muni Allah wae keliru Allah tawapuk lambene sampean puak jare malaikat rokib aja Kang aja piye kok muni Allah Allah iya wilat tempel randi alibak tak duwene hono cara kok lemulano ayo sinau nggih mulane wong NU niku diulangi nyebut asmane Gusti Allah mulane sampean niku nek ning kene nang sinau nyebut asmane Gusti Allah nek ana toreko sampean nang melu engko rak diulang ya Allah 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 lampe iso muni diulang ndase ra iso muni diulang gedege ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tangan ra iso muni diulang nyekel tes be dengkul ra iso muni diulang si silo ya Allah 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 suwene diulang kabeh engko sak waya-waya sampean kan mesti iso nyebut asmane Gusti Allah ndas keceduk masya Allah kesandung subaha Allah pecak telek masya Allah bojo ngorok alhamdulillah tanpa tak delok bojoku sik urip aku sik krungu ngorok eh enak nyebut asmane Allah lha mulane niku nggih wong NU duwe toreko pelajaran nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lah dene rung iso kok wis mati. Ya ora apa-apa sebab mati nih wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mun teko yai kula ajeng beat Fatih apa dikire ping pinten yai ping 100 mboten kuat yai nek 100. Kuatmu pira? Gangsal. Lah sing 95 panjenengan. Panjenengan kan sopir kula penumpang sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Dene kuwi sampeyan njenengan ngantuk pun tak tukok rokok. Nggih, tak tanggung. Akhire kiai ini nanggung wiritan 1 juta ben bengi. Tapi kiai ora kurang akal, nanggung 1 juta istighfar ya cepet.
Astagfirullahaladzim, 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 adadama kolakolo, adadama kolakolo. Pun rampung, kaya hitungannya gawinannya Gusti. Allah, kaya semut, kaya triliunan. Lalu bisa waya-waya mati di Singapura Gusti. Allah, lek ra tau belajar belas ngaji ura apa-apa ura merebuka merebuka tau apelung pak langsung dicanggah gulune kek langsung weru akhirat tadi wareng wedi kethop cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajur mumur kaya getebok po. Bosok mulai pangkatnya menungso anak bapak simba buyut canggawar yang udek-udek kantung siwur tarangan bodol ketebok. Bosok lah. Lemelan enak. Lemelan akhirnya tembangnya dati. Dikeke gamelan selindru pelok. Nang-ning-nang-nong dang-dang. Gunguripmu nang-ning-nang-nong. Yonangkini yonongkono yonangkini yonongkono. Tapi nek pengen pungkasan api. Dang-dang gung dang-dang balik. Nang sang yang a. Gung dang balik oh nang Gusti. Allah mula nurip nang ning nang nong yo nang kene yo nong kono yo nang kene yo nong kono kadang ning kene ngaji kadang nong kono nyolong pitik kadang yo urip wis ngoten niku kadang apik kadang elek nek pengin pungkasan apik dangdang gung dangdang balik nang sang yang a gung cuman wong Sleman kadang ra ngerti nang ning nang nong dangdang ngono ya ngono ya jalo ngoten niku deh. Bareng ngono dijak mangan bareng wong biyen nggih cempret kabeh tangane wijiane mawar kenongo kan kandil uripmu mawarna-warna kenongo no kenonge ning atimu kudu kandil nang Gusti Allah lho ngene iki kira-kira jarene ulangan Jawa nggih boten iki ulangane para wali lah NU kok isih ngerti sebab NU ngakoni para wali wali niku sinten ya wali niku sing betok agamanipun Allah sing nata wong Indo Nesya sing maune rojo kawulo dadekke siji kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ro'ayati mula wong Jawa wong Indonesia dadi ro'iyah ro'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat itu dawuhe nabi rakyat niku beda-beda tapi saling tanggung jawab rakyat niku ngumpul musyarakah mula dadi masyarakat nek beda faham wasyawirum fil amri dadi musyawah roh sebab sing noto mbiyen para wali mula diarani wilayah wilayah itulah yang sekarang menjadi negara kesatuan Republik Indonesia mulano NU pewarisi para wali NKRI harga mati lu ngoten lho pak polisi pak tentara gimana ngoten niku tok dadi dadi NU niku enak insyaallah nggih. Tadi menyongsong satu abad, menyongsong dua abad, itu sesungguhnya adalah nek iso ayo dewe, lek gak iso sing ru, konis muka-muka setuju barokah, setuju manfaat, setuju ngokulong ini kuwau, manuk gladek cucu e abang, mboten manuk gladek cucu e biru, bar dilantik terus berjuang, ora kok dilantik terus turu al-fatihah. Ya kana'udzu billahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yufi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina fudkhal 'arifin bi hikmatika wa ansalna rahmatak. Wa dzakkirna wa nasyidukum bi dzikrika ya Allah. Ya Allah. اجعل اولادنا ذريتنا تلاميذ العلم من الخير عباد المنصور من قيام الملا بين امتنا بشم الشيخ من شيخنا وجدات وجدات من مسجدنا حضرة العلماء اللهم اغفر لهم وارحمهم واعفهم واعف عنهم اللهم ارحمنا واجرهم ولا تمنعهم ولا تمنعهم عليهم اللهم اجعل القبر مرة من هذه الجنان اللهم اجعل مثل جميع القبور من الاله الا الله محمد رسول الله فيقم الماء نرجي الى ربك رضيه مرضيه فادخلي في عباد واخرج ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين من الفاتحة مغلوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد